Wow. Ini luar biasa deh dok. Ini wanita luar biasa. Luar biasa Mbak Elis ini nganggo popo mesti sarwa pantes deh. Pantes. Sawang saka ngarep ya ketok. Ngarep Mas. Ketok demes. Demes deh. Saka ngiringan. Ketok luwes. Iya, Dek. Saka guri Mbak Bayu ngembes deh. Masa tadi layak soto weles kayak Neng dhisik-dhisik ngelem entek-entekane ngono. Tapi Mbak Elis ini seorang wanita yang luar biasa. kok iso luar biasa nih. Anggon-anggon nek gak apik mau ngenggo Dek. Masa to, Dek? Jarik, suwek sithik, gua mau ngenggo. Hebat, Mbak. Kebaya, suwek sithik, gua mau ngenggo. Nek gone jilah lho tuku punten. Duwe 2000 lho suwek sithik. Diguan, Dek. Ora ditembel anu lah kamu. Ya eman-eman lho. Irit to, Mas. Eman-eman. Wong wedok harus ngatur keluarga. Tapi nek aku wong lanang karo wong wedok kuwi komitmennya tetap menang wong lanang. Loh, menang wong wedok no. Wong wedok itu tidak komitmen. Loh, komitmen dia. Salah satu contoh. Piye? Misalkan, Bang, sampeyan awak nek duwe bojo milih sing piye? Ganteng. Ganteng ta. Umur Gandeng. saiwang. Umur saiwang. SMP. Sampeyan milih sing piye? Nom. 6. Wo, SMP milih 6, Milih sing SMA 6. ganteng. Milih sing piye? Sugih. Sugih. Ora padha wong wedok itu. Oh, Puri milih sing sugih. Milih sing sugih. Anake bibit tak lele. Bibit apa jane? Bibit apa jakne? Berarti milih sing sugih ya. Milih sing sugih. Lah sampean. Sampean. Aku pilih sing gede. Wah. Itu kesukaan saya. Papat lho Dek wis gak padha. Beda ya, Dek. Anak awakmu sampean milih sing pinten? Pripun? Apa? Nek para wong wedok Wong milih sing wedok apa? milih sing piye? Lho, lek kula ya sing ayu nom. dong. Ayu. Ayu. Awakmu? Ayu. Aku ya ayu lho. Hah. Wong lanang lho padha kabeh ayu kabeh. Hah. Lah Mbak Elis ngeten iki ayu napa mboten? Lho, ya ayu no, Mbak. Lah berarti sampean ngesir. Ngesir kene berarti Ngesir sampean. aku. Ngesir. Sa, lek wong wedok ning ndi-ndi. Aku arep percil niki cilik ta? Oh. Cilik. Pak Eko gede ora? Yo gede timbang. Lah ngesir. Pak Eko disir, Pak Eko gede, Pak Eko gede. Pak Eko gede. Wis sangat. Sik to, Mas. Ning ndi-ndi wong wedok ya mesti ayu. Lah ning ndi kene kabeh penonton jero lek sampean karo Mas Yudo karo Pak Eko. Enak, anu, wong lanang ayu. Beti karo nanam pot. Kalau banci goblok. Oh iya, awake dhewe lek anu wong wadon mesti ayu. Mesti golek Ayu. Lah nek wong wedok ora padha. Ora padha. Ora konsisten. Berarti ra konsistene ngono kuwi ya, Dek. Iya to. Berarti beda pikirane antarane sik enom karo wis tuwek. Wis beda. Nah, wis Oh, tuwek sik, sik. ndandake golane mapan tur gedhi. Heeh. Mulane tau ngrasani sing cilik-cilik kuwi, Mas. Asli. Atau wapo lambemu tenan kok. Ya Mas. roh lho nek gedhi. Pak Eko gedhi. Tapi ora masalah lho, Dek, dadi gede petuk padha gede. Hah. Super jumbo. Jumbo, cara bakso itu bakso sing isine bayek sing saiki. Sesuai dengan pakaiannya Pak Eko coklat, Mbak Elis coklat. Coklat. Artinya cocok dan melekat. Cocok rasanya melekat di hati. Lah, Neng aku ngene iki umpama ndelok Mbak Elis gitu. nggih. Keindahan dan ayune iki lek neng Pasuruan, Mas. Bah, Jadi aku ki sing tak sawang nyapa aku kok seneng karo Mbak Elis umpamane. Nggih. Sing tak sawang Wajah. wajahe ayu. Aduh, kurang pengalaman. Bener, Dek. Wajah itu lho. Kurang pengalaman sampean. Sik to. Yo jelas lek ayu ning wajah lho. Ora iso. Nah aku nyekel wong wedok ayu, iki sing tak pilih mesti bokonge. Oh, sapi kowe ketoke. Kowe ketoke sapi kowe. Matane iki blawur piye to? Wong ayu kok neng bokong iki piye to kowe? Wong ayu bokong. Lah Lek kula wajah, lek kula wajah. wajah no. Wajah to? Wajah. Wajah diwalik apa? Lho. Gelungan. Gelungan. Lah tapi nek bokong diwalik pura. Wow. Oh, sing kok golek Ini diwalik. Ngene. Piye to Dik sakmono praya pelempoken to Dik? Lah lah kene. Sing diwalik. Tenan lah aku nabrak tenan. Lah lah bokong sing diwalik dadi Pak Eko gedhi. Berarti aku itu lek golek wong wedok ayu tak golek sing Lah, lah mari ngono terai bro, Pak Eko padha karo wedhus to nyinangi. Ya, nek Wedhus aja kok. ngatur yuda. Aku kok padane kewan dua. Ya piye masa delok ora delok raine delok bokonge apik kene. Wah iso ngarani Pak Eko ngelokne Pak Eko sebagai kepala desa sing mbokne wedhus lho. Aja ngono. Napa? Paling tidak sing halus, mendo. Wah, ora manut yuda kok goblok kowe. Wong delok tetep wajah. Kowe anu Mbak Elis. Bener, Ngene iki Sampeyan pripun? sing genah wong loro iki melecehkan jenengan. Pancen kurang ajar. Lah kok jenengan arepe diwolak-walik bokong diwalik. Lah iya. Ngono iki Wong wedok. Kok masamu wong wedok kok ngomong
Ya gak maksudku iki ya. Apa? Ya ora ngono iki, Mbak. Dadi segala macam. Ya ora anu iki segala. Kan Bang Wedok. Ya sapa wae iki nek ora ning meleng iki dadi Ayo. cel. Sik to. Koget. Heh. Lah wong aku medhur ana omong men kan Yuto. Tanganku kok ngene-ngene ya. Ora karepku dolanan lho, karep Kok makane-kene. dolanan ora piye-piye wong karepku. Tangan isor dadi wong lanang. Ya sepurane Mbak apa menene. Sepura, Pak. Aku ra meneh. Ayo. Piye to, Mas? Nyapa kok tangan Ya gak ngene-ngene? maksudku iki ya gak ngono lho, Mbak. Aku kok kapane kok tangan ngene-ngene. Ya supaya nek kabeh iki ben ketok akrab lho. Ora iso kaya ngono. Masalah. Iso muwendel terus. Cil, ya ampun iso kaya ngono to. Mak aku ora wani. Ora sik to. Ora. Kabeh kok padha nglamak karo wedok aja kurang ajar kaya ngono. Ora. Eling-eling aku ning omah dak permula brajal tekan. Ngendi bisa? Iya, kapok ora dhisik aku. Brajal tekan ngendi rek? Ya gak anu. Ana apa wedok? Ya, maksud- Sia-sia karo wong wedok. Ya, wedok, Nek kowe Mbak, tapi ngomongnya aku sebagai percaya wong aku, wedok nek Mbak. kene ya karo wedok. Atine aja Atiku nganti lor. Mas, atiku lor. Aku kaya kudu nangis Mas brajal kaya ngene. Iya. Aku ya Oh, iki ngelok-ngelok nek. Aku nangis. Aku ki kudu piye to Mas dadi wong lanang. Kowe iki pancen kurang ajar. Ya gak ngono, Rek. Maksudku kurang ajar. ya sebae iki maksudku ki gak anu kaya ngono lho, Dik. Dadi ya ben Aku akrab. apa ngomong sing gerak. Ya tapi atimu Aja melayan kaya ngono. Atimu aja ngantek lho. Atimu aja. Romas. Atiku sayang kaya ngono. Asat kecil ya. Sok kaya ngono to, Rek. Aduh Mas Percil, kowe kok malah nyapa kok kene-kene barang. Wih Yudo iki. Iki ngapa kok ngrogot to dhuwur? Ngawur. Lah ra ento aku ae. Lah tak bingung wae. Lah kowe wis ping pindho, aku buntet to. Lah biasa kamu wis bulanan aku pisan iki kok. Ya rumangsa aku. Ayo, lang alite diaturake. Nggih, nggih. Panjenenganmu kuwi terus wis bidange lek. Gak neh. Kowe nyapa to kok ning burik. Tak golek. Tak golek. Pengen neh no piye? Pengen neh. Ya, Mah nyapo karo awakmu. kok menawa gelem. Napa niki? Lang alit iki tak aturake kanca-kanca rombongan Kendal Bulur. Wong nggih. Oh, ndal bulur Kang komplit. Ko, ya Gus Pri, Gus Pri rawuh. Kang Mahfud, Pak Pak Jombor, Mahfud. Pak Nur. Wah, Pak Mur karo Pak Baut. iya. Lho lho. Pak Nur. Ayo Pak Mur. Ayo diaturake. Ayo Monggo. Iki dijengleke lho. Jengleke lho. Oh, siap, siap. Ya. Siap. Hatiku loro. Mbak Elisi arep piye-piye iki sanejan panjenengan iki rada lemot titik ya to. Nggih. Ning cara jogetan jenglingan Oh, lincah. luwes banget. Luwes tur ya lincah. Saged joget to niki. Wah, solahe sampean ora ngerti lho ora. Lah lek iki salah lah wedhe lek koweri to, Bos. Kaya enek. Rong rosolah. Aku. Ora nek maksudnya jogete saged napa mboten? Woi, hebat banget. Joget dangdut saged napa mboten? Sembarang iso Mbak Elisi. Ya dites so njajal dites. Sik. Anu Mas, dangdutmu Mas. Dangdut tes ndek iki, Dik. Ya. Ya kowe to dangdut Ya, iki kan? nek ndang piye nek ndut piye? Ngene ya. Sikile ngene tok ae jajal. Iki lak ngene, tak tung gendang dut ngene ya. Saya. Mas mesti yo ngene. Take ning ndi? Rene Dik. Take nengen, Tunge tunge rene. ngiwa, Ndang ndang rene. mengguri ndute mengarep. Nah, tak ayo Tung. ga pat. Ndang dut tak tung ndang dut ndang ndang dut dut. Jajal. Dah. Ayo ora. Jajal dah. Ora apa-apa wis ndang. Jajal aja Pak kok iso. Wah, Mbak Elisi. Ora apa-apa. Nah. Sikile sing tengen nang ngarep. Ah. Nah, sing kiwa kayak perapatan kono. Ceklekno sikile kancane. Dah. Denglek. Nang tak Nganan sik. ya. Siji, loro, telu. Tak tung. Wah, ayo Pak Eko. Masuk Pak Eko. Wah, ayo. Lah wis iso anune ngene rada Anu diropel. dadi ngene lho. Tak tung endang dut tak tung endang dut endang endang dut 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 dut. Oh dirapel tapi Enak-enak. Iya. jajal Ayo, ayo. pisan gas Dah, jajal pisan gas, apik dah. lho Dik iki Mbak Elisi. Kowe nyapa? Kowe iki nyapa kok bodho dorong ki? Lah lek pengen ya rene ya to. Kok malah perintah-perintah ora? mat ning kok nek kleru dibenerne Lalu aku mbok seneni. kleru dibenerne ayo Dek Ya siji. Wah, apik lho Dik iki, Dik. ya Dek Dek iki ganggo HP kamera Gak. di syuting jane Kayak apa ta? gue delok-delok arep turu lho Ngawur. Ayo, siji, loro, telu. Tak tuk.
Wah, iya Pak Asik. Eko. Dang dang. Ada to ya koyo ngono tadi. Nyapa? Saiki Nyapa, seneng Pak? nek apa? Nyapa? Ora apa-apa, Dik. Lah ora apa-apa kaya ngono. Cepun niki sekeca niki berarti gelang alit nggih pun saged menika. Pun lulus. Lulus. Jegleke lho.